Janane papa mesti Mas Gareng Sugeng dalu Pake. nggih niki sing kepareng rawuh nika mboten ngemongaken piyayi Ngawi ning kepara bapa-bapa DPR saking Kabupaten Magetan nggih kepareng rawuh. Matur nuwun, nggih ngantosipun Mas Sofyan menika ugi DPRD Kabupaten Magetan. Sami berangkat saking PDIP Perjuangan. Sami bela tresno kalian Pak Suradji Kang Mangkugati. Wong setidaknya ya seperjuangan. Nggih, laras-laras. Sing ngajeng ninggali jenengan kali Mbak Elisa tanggal 25 Oktober. Oh, nggih nggih. Mas Sofyan. Wonten Magetan sih, sembah nuwun, sembah nuwun, sembah nuwun. Pareng rawuh iki. Taksih wonten nginggil. Pak Trimo nggih tasih. Sing lega. Pak Trimo Pratama. Komplit pokoke. Dah. Komplit panci leres. Semoro Santo. Pak Dewi itu iki, Pak Dasmoro. Oh, Pak Dasmoro Santo. Jos pokoke. Jos gantos Mas Bambang komplit niku. Nggih. Panci leres ngendikane Bapak. Nggih. Ngawi maligine wonten ing semen mriki barometere Ngawi bab budaya Jawa. Nggih. Luar biasa ngrembaka saestu. Sing arep ora ngrembaka piye? Wong pimpinane seneng karo wayang. Nggih. Pak Wabupe seneng karo wayang. Pak Dewane kabeh remen karo wayang. Putra Pak Wabub ya generasi penerus sing arep ngrembakake budaya wayang. Wong kuwi mau yen tresna marang budaya adaan jadi pemimpin sing iso barokahi iso wayang kelawan tentrem. Sing genah iso nata ati. Nggih, iso nata rasa, iso nata kawula. Nah, niku cocok. Katitik wanci gara-gara pamriksa taksih full. Tepuk tangan untuk pemirsa semuanya. Luar biasa. Luar biasa. Hebat, hebat. Eman-eman ya Pak, ngene iki jane ya setengah sasi pisan wayangane iki. Iya. Karepe seneng aku karo kowe. Karepe togok ning bilung ora gelem. Iya. Luar biasa. Kraos kerasan tegese Pak ning mriki kerasan kaya ning jogane dhewe latare dhewe omahe dhewe. Matur nuwun sanget katur panjenengan Bapak Suradji Ibu Esther. Iya, Bu Esther. Sembah nuwun pinaringan awet sehat, awet gagah, awet momong anak putu, awet ditresnani dening masyarakat. Amin. Amin. Amin amin amin. Wah, jan Mas Dio nggih. Nggih. SMP wis kaya ngene apike. Wah, niku kuwatir piye? Wah, iki engko lulus SMP lu Hanjayeng Bawono. Ha nggih. Ha terus aku terus kanca-kanca sing dalan-dalan arep kita ke Kalimantan lagi saja. Oh iya gitu ya. Iya. Iya, luar biasa. Ya Mas generasi harus ya. Termasuk kanca-kanca pengrawit nom-nom kabeh dalang semua nggih ora sah sumelang budayane dhewe maligine wayang ora bakalan punah mergone sing nom-nom tuwuh terus ngrembaka terus sapa tekan kanthi tekun bakal tekan Kang Ginayo. Nah iki bakale tekan nek wis tekan kudu tambahi tene loro napa niku trima takdir. Oh nggih ben menep wong ki nek wis trima takdir kok ora gelem trima karo takdire kok ya tene tambah loro napa niku tele lho ya kudu trima takdir ngoten Pak maju lancar selalu sehat selalu sukses ya Mas Dio. Mboten memang cita-citane pengen dadi dalang. Oh mboten. Mudial. Oh namung hobi. Hobi. Hobi kaya ngene lho. Hobi kaya ngene. Nggih. Mong anu bupati ya Mas Ben ya. Taruna ngungkuli bapa. Amin. Amin. Saorane iso gubernur. Ngoten. Memang nitik kecerdasane elok kok ngeten niki kok. Luar biasa. Mbak Elisa. Nanang sing nanang tutu batu